orderan asli merah monggo ngene. Kemudian to orderan yo. Wah, mace babi genti wae iki. Telepon ke wifi. Ben tok pasang wifi gentong bacil ae. Orderan iki. Mas, Eh, iki aku mau pasang wifi iki nggih Pak, atas nama sinten? atas nama Satria Babe. Nggih, cobi mangkirim Sherlock Pak. Lah, bari kita Sherlock ya, Mas. Nggih, siap-siap. Oke. Alhamdulillah. Kerja. Den. Weh, mana wis tekan ngarep omah ngopo no ya men iki? Ora apa-apa no, nyantai. Kene Malah beneran enek kancane, aku ya gabut aku. lah iya, Lah ya piye no kahanane kok ngene no, kudu dadi angel. kowe sambat aku sambat. Ngepet wae genah. Joko lilin genah. Mas di sini Mas. Oh, nggih Mas, badhe nderek pirsa. Ya ora Niki mudeng. ajeng madosi ngene atas nama Pak Satria Babe niku. Oh, Satria Babe. Nggih. Kula piyambak niku. Niku nggih. Ajeng pasang internet nggih, wifi. Napa internet? Internet Mas. Internet gini kula mboten jebol internete Mas, HP. Internet. Oh, Ngapunten internet. nggih. Oh. Wah. Boten nih Mas. Coba mang telepon man Mas. Wah, kula ora tau telepon nih. Oke, cobi-cobi Apa ya. ya? Ora mudeng no, kene wong awam kok mbok kon mudeng kabeh-kabeh. Lah, Mas. niku Ayo HP-mu no. Konangan. Lek Lah kowe iki siapa sih? mace wong kowe iki aku ora telepon pasang internet malah mbok kon telepon Mase kon rene. Lah kene mau yo karepe mace kowe kok bendina kowe maceni aku. Wah, tapi masih tekan kene lho. lagi gene sih apa ora, Mas? Wah, Lah nasi niki tangan niki. rasido Mas ki. Lah ra dobi mesake lho, masih tekan kene kok. Lah piye? Joli bensin wae nek no. Ya kowe no bayar to. Piro Mas jol bensine? 200 ora apa-apa, Mas. Kenekku 100 sih, Be. 100. Heeh. Kurang no. 100 sih talang ngono sik, Be. Talang. Ya, talangnya. Nukluk no. No. Oh, ya. Talang bola.